Yaning talaga kadi langit mambang kantepas wulan nek kowe arep gendak sikara karo Dewi Banowati padha karo kowe natoni atiku bel lho munafik upama kowe tak takoni saiki nek Banowati omong tresna karo kowe nolak nolak muni yo kowe nolak ya muluse kaya ngono ya tak tolak Sobat, piye kok senengane gawe kuwatir lho. Iki gawe kuwatir iki tak citi kabeh kok. Gumun aku. Ing atase wis kuwatir, panjenengan tak kira nek sedo apa piye. Wektu nggonmu mapan ana ing Taman Kadilengleng, Bagong. Aku wis kandha karo kowe to, ora sandadak duwe rasa ijiga kelawan Pekewu Durgama Sangga Runggi. Aja walang ati kang dadi atimu. Mula kowe sak lumrahe wae. Wong apa niki wis tak keparengake yen to Taman Kadilengleng ki darbekmu. Kene iki ya wewengkonmu. Ngastina kuwi biyen darbek ing Sinul Prabu Pandudewayana. Tur to kowe tau tate lenggah ana ing negara Ngastina lah kok dadi kaya wong bingung kaya wong kaya ora sak biasane mapan ana negara Ngastina kowe Bagong. Pekewu mboten kepenak ati kula niku. Arep jukuk wedang dhewe rasane Pekewu dingetke kalih abdi-abdi sampean. Tobat. Ora apa-apa kayandanku kabeh. Yen nganti nyendu swara karo kowe matur karo aku abdi mesti tak lereni tak pecat saka negara Ngastina. Wah nggih mesakake ilang sandang pangane. Bagong, wonten dawuh. Apa to sababe dene Banowati bareng kowe sowan ana negara Ngastina atiku seneng, atiku bombong. Atiku bungah ora tau sedih. Pendak-pendak kowe tansah nglipur karo atiku, tobat jebul tinemune ngendikaning para sepuh mau bener. Sing jeneng wong urip bebrayan mono ora kewengku dening bondo donya. Wong tentrem, wong bungah, wong seneng kuwi ora merga bandane akeh, derajate dhuwur. Nanging nggonmu mapan ana negara Ngastina, utamane ana ing Taman Kadilengleng iki, kowe tansah nglipur aku nadyan kowe ora menehi kaya karo aku ning atiku kok krasa bungah, atiku krasa seneng Bagong. Karang iso kula nggih mung ngoten niku. Kula niku nek kon menehi napa-napa mboten saged. Kula niku wong sekeng, wong ora duwe, kula wong kere. Ning nek Gusti Banowati bungah merga kula nggih. Niku nggih ming mbok menawa ming kebeneran mawon. Tobat saiki kowe tak tanting gelem ora? Kowe tak tanting gelem ora? Napa? Kowe rasa mulih. Rasa mulih piye? Kowe manggon kene. Lah bojoku, anak-anak kula nek mangan pripun kula wong lanang duwe kewajiban goleke sandang pangan kali anak-anak kula kali bojo kula. Tobat kowe aja kuwatir, bojomu mengko tak kirem pendak sasine tak cukupi kabeh. Anak-anakmu ya tak cukupi kabeh ning kowe rasa bali. Terus status kula teng mriki napa? Abdi. Nemeng abdi wis biasa. Nemeng abdi wis bendinane, nek ming Panakawan niku wis pancen kula niku didadekke Panakawaning Pandhawa. Terus kula tak takon, status kula napa? Kula tak takon. Tobat aku tak crita karo kowe ya Bagong. Nggih. Kowe kena percaya kena ora? Nggih, pripun? Saploke kowe nang kene kok rasa tresna karo Prabu Duryudana kuwi suda. Piye kowe maksude? Saploke kowe nang kene tresnaku karo Prabu Duryudana kuwi suda. Terus suwe ning suwe bareng kowe nglipur karo aku Bagong. Tobat apa ya nyata apa ya ora pendak-pendak aku ki tansah mapan ning kaca gedhah. Ndak sawang-sawang marang awakku dhewe, apa ya bener sing tak rasake iki Bagong? Ning ora bener, kenapa aku ngrasake rasa seneng? Nanging yen bener,
Lah kok dadi kaya ngene kanan sing kudu tak lakoni. Ning umpama tak tolak, mesti atiku lara. Rada serius iki ketoke. Maksude pripun? Bareng meneng kene rasa tresna karo Prabu Duryudana suda, mlumpuk ing rasa tresna. Aja kaget lho ya. Nggih. Aku nganu Bagong. Nganu piye? Anune sapa? Tobat kowe kok kayane kok kaya kebangetan nggon pengen krungu. Angger kayane niku kaya rasane kaya nyata kaya mboten Bareng aku kumpul karo kowe sawetara lah kok keklumpukaning rasa tresnaku ki malah karo kowe Bagong. Karo kowe Panakawan ngapusi. Asli ngapusi. Terus saniki kula duwe kaya apa? Prabu Duryudana niku ratu sugih dhewe sak donya. Ratu derajat pangkate ora ana sing ngembari. Terus sampean srawung kalih kula, terus sampean ngondhon ngendikake nek tresnane karo Prabu Duryudana suda tresnane kalih kula niku mboten mungkin. Mboten ajeng kelakon lah. Tenan niku kula ora percaya. Upama niku dingendikake tenan napa ya kelakon. Lah tobat jroning donya iki apa sing ora kelakon? Yen Gusti keparengake kabeh mau bakal kelakon, Bagong. Serius? Iya tenan. Dados sampean tresna kalih kula. Iya, Bagong, aku tresna karo kowe, mula kowe ora usah dadak duwe rasa sangga runggi. Aja ndodhok ning ngarepku. Piye? Nglekar? Ora. Ning kowe lumrah biasane wae. Yen perlu karo aku rasa basa, wong yo nyatane aku wis ngandhake tresna karo kowe kok, Bagong. Jane yaning talaga. Kati langit mambang kantepas wulan. Ora sasulo. Saking bungah-bungahe pikirku lho. Ora sanggo pikirku mau, pikirku. Lungguh nganu ngadeg kaya padha karo aku. Aduh. Iki nek kelakon tenan nek ora golek ndok bebek ngrekoso aku. Mesti aku dhewe sing gedhabikan. Arep saka ngendi iki aku? Tobat. Lah rak ngono. Nggih. Rasa basa. Nun, ora rasa basa. Ora basa piye? Kowe nyeluk aku Yayi Dewi ngono. Alah, wah, gendeng ngimpi apa aku iki. Ya anu sapa? Yayi Dewi Banowati. Kula wonten maring adawuh, Kang Mas. Modal teng cremut ndasku. Kersanipun menapa? Bobok ya Lho. Lah tobat tak jujug lho. Ana kongkos ra bubar malah ra sida ngapa-ngapa aku. Wah, wis ning tenan to iki ora mung gedhekke atine Bagong. Mboten Pak Topan lho. Kula menika prameswari ngantos kula menika lenggah wonten ing ngandhap. Supados kula menika saged ngajeni dhateng menyanipun Kang Mas Bagong. Waduh, wis ora mulih ra apa-apa aku yakin. Yen bojoku modho arep nang omah mbok men. Anak-anakku do kaliren mbok men. Sing penting aku bahagia nang kene. Ning iki bahaya Banowati. Bahayanipun menapa? Nek nganti kawanguran Prabu Duryudana krewekan dadi grojogan, geguyon dadi tangisan. Nyibaratipun menawi panjenengan badhe dipun pejahi, kula nderek dipun pejahi. Menawi panjenengan badhe dipun tuntung saking negari Astina, kula nderek kesah. Menawi panjenengan dipun kunjara, kula ya kudu dikunjara. Tegese panjenengan mukti kula ya mukti, panjenengan sengsara kula ya sengsara, panjenengan pejah kula ya mati. Ini jenenge cinta abadi. Inggih, mila mekaten. Mila ing saking menika panjenengan sampun ajrih menawi ngantos sak mangke wonten sinten kemawon iki mlebet wonten teman adi lengleng. Kang Mas Bagong sampun kuwatos kula nyembadhe ngayomi dhateng Kang Mas Bagong. Asli inggih saestu.
rikat lampahing rata tanpantara prating sukune ngarga ram kang tumingal ing boten pantara dangu praptaning nalindring mandura Prabu Baladewa ing mlebet lenging taman kadileng kagyat njula kepati Sang Dyayu Dewi Banowati wau. Sri Baladewa Narpati Dwinares ora Kresna kalangkung tresnanira marang Dyabanon marang Dyabanon Cinawi wah panusmaning jajalan akskertaning bauna iblis lanat. Wah, lah kok bener ucape umban ngematur Sang Kyai Prabu Duryudana. Yen to Yai Ratu Banowati ndelikke menungso. Lah kok dadi bar aku tekan kene ora paneng iki Bagong iki. Wah, kunangan Satpol PP. Piye, Dik? Tanggung jawabmu kok Prabu? Kan bekti kula konjo. Yo. Kula tampi Yai Ratu. Ngaturaken ngaget raos semana kula tini penyahipun Koko Prabu rawuh wonten ing Taman Ngadilengleng. Monggo mboten taliwara ing saderengipun marang kula badhe cemadung dawuh badhe wonten menapa Yai Ratu? Wonten dawuh. Kula badhe nyuwun keterangan ingkang gemathok. Ngengingi babagan perkawis menika mboten namung mbebangeri dhateng asmanipun Yai Prabu Duryudana. Nanging mbebecer dhateng sastra wirang ingkang badhe disandhang dening negari Ngastina. Niatipun Yai Ratu menika menapa? Inggih. Mboten menapa-menapa, Kok Prabu mboten menapa-menapa. Lah kok panjenenganipun wonten mriki Bagong menika mapan wonten Taman Kadilengleng. Monggo sampun wonten emban iki matur dhateng Sang Yai Prabu Duryudana menawi panjenenganipun Yai Ratu Banowati menika nyingetaken sawijining priya. Sareng kula titik wonten ing Taman Kadilengleng. Mboten pangling menika Bagong. Inggih, mila mekaten Bagong. Nun. Ngopo kowe nang kene? Marani yangku. Aja cemetan. Aja sapenake dhewe. Iki Prameswari, pun ngerti wong kula mriki ya ora karep kula dhewe diceluk kalih Ndara Banowati kok. Kula teng mriki niku nganti bingung. Malah niki mau sampeyan nek ngerti malah saya kaget. Saya kaget piye? Dewi Banowati mengungkapkan cintanya kepada saya. Lho, estu kula mboten gawe kawau mau upama wah ya HP ku entek baterene. Arep tak rekam mau nek nganu supaya ana buktine kok. Yai Ratu, kula wonten maring adawuh. Menapa panjenengan tindakaken menika mbebangri dhateng asmanipun ingkang Raka. Asmanipun Yai Prabu Duryudana. Kula nyuwun pangapunten, bloko suta kemawon kula sakmenika sampun mboten tresna lan Prabu Duryudana. Lho, inggih saestu. Jernyatanipun tresna menika mboten saged dipun peksa. Tresna menika mboten saged dipun jiat. Tresna menika uruping jiwa ingkang suci mrentrol saking lebeting sanubari peparingipun Gusti Mahanasa. Kula nuwun sewu Koko Prabu menawi panjenengan sakmangke badhe dukani dhateng pun Bagong kepeksa kula nyembetengi dhateng pun Bagong. Sinten kemawon niki badhe gendhak sikil kaliyan Bagong. Mangke menawi Bagong sakit kula badhe nyakiti awak kula piyambak. Menawi ngantos Bagong menika pecah, kula badhe nglampos diri. Walah dalah karepe dhewe. Cetha yen to Prameswari Kresna kuwi jeneng putri ingkang lobok kembene kendho tapiye. Ora pantes karo patuladaning para kawula sanegara ing Ngastina. Ing ngatasé Prameswari kok ramban-ramban tresna karo wujuding kere getibal 17 sing jeneng Bagong. Yai Ratu, wis ora ana gunane aku gunakake tanceping tata krama marang Yai Ratu Banowati. Nyatane wis wegah nama marah nampek pitutur becik. Orek-orek marang paso
pasuryaning Kyai Prabu Duryudana ngorek-orek marang pasuryaning Nata Mandura Prabu Baladewa. Bagong, kowe ora minggat saka negara Ngastina. Wah, glandang nenggala leganing atiku. Nek kowe arep gendak sikara karo Dewi Banowati, iku padha karo kowe natoni atiku bol. Lho. Bol piye? Jenengmu sapa? Baladewa. Ah dundang bol kok ora gelem. Tobat ngremenaken Kamas panjenengan wantun kaliyan Koko Prabu Baladewa. Santai wae. Santai. Tresna kuwi abot, Dik. Tresna kuwi abot. Sapa sing ganggu gawe karo kowe? Aja kok menungso dewa muda tak tandangane. Matur sembah nuwun. Ha, santai ya. Inggih. Memburi kono. Inggih ngesnaken dawuh. Ditebahi. Inggih. Engko aku bar perang langsung sare ya. Inggih ngesnaken dawuh. Kowe adus sisan. Nun adus sisan. Inggih ngesnaken dawuh. Saiki arepmu piye, Mas? Lho. Wani karo Baladewa sing tak wedeni apamu. Kae garwane Kyai Prabu Duryudana. Dewi Banowati wis ora seneng. Wong ki nek bebrayan landhesane wis ora tresna, ora bakal iso apik kedadeane. Ah, Banowati seneng karo Bagong. Mula ana tetembungan Giri Lusi jalma tan kena kinira. Nadyan mung sak Bagong mbok menawa dina iki Bagong entuk roh mating Hyang Mahanasa, entuk katresnaning Banowati. Picak po aku disenengi wong wedok kaya ngono kok ora tak tampa. Lho, ning kowe wis duwe bojo, ah pegat. Apa ora masalah. Bojo jak omong gagap-gagap kok. Diopeni nggo ngapa? Wis blanja Bu, durung. Mangkel aku. Biyen ki lancar bareng wis anak-anak kok gagap-gagap. Wis ngliwet durung Bu. Wis ning meletes. Ngarmuni penake pe. Ra tekan-tekan. Wah, dilereni anak wak titipke panti asuhan. Rampung dhaup karo Dewi Banowati. Prabu Duryudana ngerti aku dhaup karo Dewi Banowati sok. Kena serangan jantung. Mlebu ICU, kae napas buatan, ora ketututan, mati. Aku dadi ratu nang negara Ngastina. Wah, dapurmu kuwi. Lho. Malah ngecelo Baladewa. Asale ngono dapur tuwa aku karo kowe kok dapur-dapurke. Bagong, Nun. Kowe wani karo aku. Nun sawu nek pisan niku lak paksa wani niki perkara cewek. Niku perkara angel golek-golekane. Nek perkara dhuwit ora masalah. Nek perkara lemah ora masalah. Perkara apa-apa ora masalah. Nek perkara wong wedon iki sedumuk bathuk senyari bumi. Kula rung tau ndumuk bathuke Banowati. Kula nek nganti sampeyan ajeng mepalangi karepe Bagong rawe rantas malang putung wela metu njaba. Ayo maneman. Ayune kaya ngono etokke njaba. Terus meng apa? Padha wae mengan. Padake wah parus mari jajalanan ora minggat kroya Kurawa, ora minggat gegulung dening aku Baladewa. Kelapa kepranggul mungging ngayuda kebabak nyobawat nyobentar bawat nyobentar. Oh wah kaget
kaget aku bareng Kanjeng Koko Prabu Mandura paring dawuh karo Sata Kurawa. Yen to sing nyolong Banowati, Kakang Bayu Banowati wujude Panakawan sing aran Bagong. Dasar para nyata Kartomarma iki. Iya, lho ora basa karo aku. Lho, calon adi kowe. Lho. Adi piye? Adi IP. IP piye? Ha IP-mu pira? Hah? 3,5 nyandak ora? Iki malah aku bingung ngomongan karo kowe. Bingung aku nek omong dhewe bingung kok. Arep apa kowe rantak-rantak aku ning para Sata Kurawa? Nyekel Bagong. Kowe aku penjahat kok. Aku pesakitan apa piye? Kok arep dicekel? Salahku nggon apa? Luputku nggon apa? Kowe wani nresnani Kakang Mbok Ayu Banowati. Sing ngomong tresna ora aku sik. Ning mbakyumu Banowati. Ngomong tresna karo aku. Kowe kok nampa? Kowe rasa selak, kowe aja munafik. Upama kowe tak takoni saiki, nek Banowati omong tresna karo kowe, kowe nolak. Heeh. Nolak. Muni yo. Kowe nolak ya. Muluse kaya ngono ya tak tolak. Hah? Gene ra iso wangsulan, normal mo, Karto. Aku menungso normal. Aku ndek akal budi. Nek ana wong ditresnani wong kaya ngono kok muni, aku moh, aku wis duwe bojo. Wah, telek. Kamanungsan wae sing diitung, aja sok suci. Oh, macem-macem. Ayo muni ya. Mula tak labuhi tenan, Wis tak niate pokoke. Wis ben apa-apa supaya entuk Banowati. Kowe wani nyenggol Kakang Mbok Ayu Banowati tak pecah sirahmu. Monggo mau tak senggol iki. Tak senggol napa? Apa kowe perlu ngerti? Tak kandhanono kowe mung kepengin. Pecah sirahmu, Pecah genti sirahmu. Pupuh godhong sirahmu. Tibakno nyong. Hai, hai. Waduh. Gilani pun man mboten ajeng perang lho. Lah piye?
Bagong kula antem ora dirasake. Bareng gelem males jijiki man. Dilatih rai. Terus kabeh. Mungsu-menungso kok kaya mungsu kirik. Oh, lho niku man. Malah mbaung. Lah wis. Upama Kurawa ki takon mungsuh Bagong kabeh mesti ming malah do kewirangan. Kakang Durna, pripun Depate? Sing nyolong Gusti Ayu Banowati Bagong. Terus Kurawa pripun? Kurawa ora ana sing mangga mulya. Upama kula ken maju mesti kewirangan. Nggih, nggih, mboten sah suwe-suwe. Nggih. Kula sing ajeng maju. Oh, Bagong Panakawan. Kowe kena dipringgake becik apa ora? Ora gelem tak kena pringgake becik aja nglakon dosa tiban cundha manek, ora nglakon tinjong akhirat aja dutak Prawantono. Durna sing maju rada abot iki. Nek ora tak wirang-wirangke tuman wae Begawan Durna. Ayo maju kene mungsuh Bagong ora isin aja dundang ana kawan Bagong. Kok kaya tau weruh ta aku. Isan aku manuk paning jajaranan Bagong. Pripun Kakang Durna? Mbah. Kok embuh maju dereng suwe kok wis mundur. Pancen setan kok Bagong ki. Lah pripun? Lah pripun? Saman wis weruh e. Dereng. Oh, lah kepanjingan apa kok dadi sak ciptane dadi sak sedyane ana. Bagong Malik jaran Depate. Oh. Mongko pun jengking. Kula mandhegrek niku pas teng riku niku. Terus dibiyak-biyak dhewe nika. Buntute dunggah-unggahke. Waduh, kelingan sing ora-ora Depate. Kelingan jaman semono. Jaman semono ki lawange ketok ciute. Kula ajare. Nek ora ndodok nguyuh maneh ta. Pripun paman? Kurawa panci mboten majeng sedaya. Mergi nek kula ken majeng sedaya malah ngerundhe wektu mengke mboten ajeng kelakon. Mboyong dateng Bagong. Terus Kakang Durna majeng dipun wirang-wirangaken. Diwirang-wirangke pripun? Bagong malih wujud jaran. Kula maju kula ya wirang.
Bagong dadi napa? Dadi kirek. Patih kok ming didepi kirek. Kok ngerti makeman kula nggih, nggih. Sampeyan niku patih. Panganane kaya ngono. Mula ya diwirang-wirangke Bagong kaya ngoten. Monggo kula semanggaken. Wah, kula aturi seminggah. Kon piyak salandhan Wadyabala Sata Kurawa. Bagong, ora mingkes ora ping Prabu Baladewa grethek nenggala jeblok ketemu Baladewa. Eling-eling kula Bagong. Nalika semanten titah ingkang dugal kewarisan sumurup nata Mandura Prabu Baladewa. Ngliga Kyai Nenggala murup sak obor. Ndadosaken gagating driya kula Bagong parandiring mangke jroning wani ana rasa wedi. Ing Ciptaarsa mlajar parandene kasurung tanggel jawab. Mila kinayoman dening dewane cal wujuding kula Bagong nata Mandura Prabu Baladewa. Disemanane ngrat. Gleng-gleng jagat manus maning. Manus maning apa ya? Lali anak Yaudu Baladewa. Nek aku iso dadi Baladewa. Amo Srawata Jamrata Manyeng Panca padha. Iki nata Mandura Prabu Baladewa. Nalendra Mandura. Wih lelele. Kowe wani maju nang areping Prabu Baya, tak tunggu nang kene kowe Baladewa. Lho iki piye iki? Lho iki aku kok ngedep kaca iki piye? Kaca sapa? Lho iki sapa iki? Iki sapa ngawur? Iki nata Mandura Prabu Baladewa. Ya Balarama, ya Waning Pinta, ya Wasi Jaladara, ya Anom Sucandra. Wah, setan iki. Iki setan iki. Iki suarane Bagong iki. Wis aja ngawu gawar ngawur. Iki Prabu Baladewa. Wah, gugu karepe dhewe. Kowe dudu Baladewa. Baladewa. Ingsun nedeng wae lagi wae kundur marang negara Mandura karonse karo Dewi Erawati. Wah, setan. Wah, kowe Bagong kowe. Kowe ngino karo nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe ngino karo nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe nyek karo nata Mandura. Kowe ngilani dadane nata Mandura Prabu Baladewa. Gede. Ati kowe ada pedet cendak. Ora iso kowe tiru aku, ora iso kowe. Iso wae. Kowe kecepeten kok le omong. Anggere alon-alon ya aku iso ngrekam. Ora bakal mati dhisik. Setan alas gugu karepe dhewe. Wah, Bagong kaya winong wong dening dewane. Karo sapa-sapa iso menang, karo sapa-sapa iso unggul yudane. Ya, apa ndak kira Baladewa kalah karo kowe? Yai Ngastina sampun ngantos kuwatos enggalih. Wah, kowe tak kandhake juragamu mbuh dadimu kowe Bagong kalah.
kula tresna saestu kaliyan Pun Bagong Kaka Prabu panjenengan mentala mejahi dhateng Pun Bagong. Kula sampun mrapra badhe nderek pejah kula badhe nglampos diri Kaka Prabu. Yai Ratu. Yai Ratu. Kula wonten maring adawuh. Aja kuwatir. Sing gedhe pangapuramu ya Yai Ratu. Yen Bagong wis tak tugel gulune. Batobat. Kula mboten saged gesang menawi mboten kaliyan Bagong Kaka Prabu. Kuwi tenan. Inggih saestu. Lihatlah. Batobat, Kyai kok senengane gawe kuwatir lho. Iki gawe kuwatir iki tak citi kabeh kowe. Batobat, gumun aku. Ing atase wis kuwatir, panjenengan tak kira nek sedo apa piye. Lah kok panjenengan iso dadi Baladewa? Iso. Batobat, gumun tak jiut. Radarono. Batobat, mau mengko. Tenan. Mengko tenan lho iki. Iya. Aduh, tangannya mana tangannya? Menika. Wanine menggon tangan kowe. Wanine menggon tangan. Aku nek ngambung kowe iso ilang ndasmu. Cangkeme gedene ra jamak-jamak. Langsung zlup langsung ilang. Mangke piye kula ilangke lho. Tenan. Wah, senengane iki mbok beda rasa lho. Nanti bayang aku sing werna-werna. Batobat. Aduh. Yai, Kula wonten dawuh. aku saya. Inggih kula ngertos. Batobat. Keringetipun kados mengkaten menika. Batobat. Mbok benjang siram. Ngapa ta? Keringetipun kados mengkaten menika nek dicedhaki mak sentup. Wong seneng ki mambu ra ketok mambu. Wong seneng ki apa wujude ditresnani. Batobat inggih. Kula lapi. Batobat piye? Iki lho nggon cengel barang. Piye cengele kaya cengele abis. Cengel kok kelawu. Mbok sesuk perawatan. Tak kosokane. Ya tak karang ya kepanasan. Omahku kan wetan. Aku nek mangkan nyambut gawe srengenge saka wetan cengel kepanasan. Engko nek mulih srengenge nang kulon cengel kepanasan. Mula sing kenceng kene tok. Batobat. Inggih. Monggo kula dhekaken mancing wonten iki. Palereman ngaso sawetawis Lurah Bagong. Ayo, asli lho iki. Inggih saken dawuh.
kita busa oyon damar sewu kencar-kencar nganti kaya wanci ratri tan prabeda kaya wanci rina Purayoga negari Ngamarta ya ing Indraprastha njabak nganti kaya tarulata ingkang tuwuh ana ing imbanging arga sangganing para Pandhawa miwah sangganing para Nayaka para Punggawa begamber melabar yaya samudra datan motebi wis keparang lenggah dampar nata ing Amarta Prabu Darma Kusuma datan kantunata ing Ndrawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna Sumawana panenggaking Pandhawa satru ing Jodipati ya ing nunggul pawan Raden Haryawerkudara jumeneng Anggregancang Yayah Lintang Bima Sekti Hanuwaktu ing naga jinajaran pasebaning panengah Pandhawa mabukuh Susilastawa tumungkul ngati kaya muka konjeming Bantala ing pepungkuraning nata ing Amarta nenggih waragiling Pandhawa satriya kembar kemanikan Raden Akula Sadewa ya Raden Pintek Kangsen parandene katingal tidhem jinem tanana ingkang samyanya bawa kaperbawan wingit wimbaning sang katong katingal rengu pasuryaning nata ing Amarta Prabu Darma Kusuma parandene dupi mulat rawuhipun ingkang raka ing Ndrawati dadya persasat kaya lumampang wanci pula kepapak obor sastra biar padhang trawangan mila sigra murwani pangandikan riris alon wijiling sang nata Prabu Puntadewa ngendhene kababaring lisan
Rama dewaning sun Koko Prabu persasat kadidine ngentosi sileming malwa gabus kumambanging Sila Kresna parandene sak mangke paduka sampun kepareng tedhak wonten ing Praja Ngamarta kadidhe lumamping wanci pula kepapak obor sastra biar padang trawangan Koko Prabu sawetawis lenggah kula ngaturaken pambagya pana krami sarawuh paduka Kanjeng Koko Prabu ing Dwaraka. Yayi. Tansah pinanganing kawidadan niring sambi kula sawanipun ing Raka ing Dwarawati. Asung pambagyanipun Yayi sampun kula tampi karya bombong raos ing manah kula. Namung kepareng kula ngaturaken pudya pangastawaningipun Kakang kunjung sa paduka Yayi Prabu. Kula pundi cundhaka panglingga murda. Amawahana kabagyaning gesang kula Koko Prabu. Kresna hakangku. Aku ngaturake basa aku katura. Dimas katengipun Kakang Werkudara ndak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana ndak gegem dadiake jimat. Koko Prabu, kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya, Arjuna. Ndak tampa siap diatur bekti kalawan pun Kakang pangestunipun Kakang Tampanana. Kula pundi nggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Koko Prabu kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya kembar. Ndak tampa pangestu Tampanana kembar. Iya kula pundi nggo jimat. Nggih, kula pundi nggo jimat paripe Koko Prabu. Yayi. Sumangka sawanipun ing Raka ing Dwarawati mituhu dhateng nawala ingkang sampun kula tampi bilih ri kelenggan sak mangke ingkang Raka tinimbalan sowan Montergari Ngamarta. Mengko suraos kados pundi? Mugi kepareng hamba barana ingkang dhateng Raka ing Dwarawati Yayi. Koko Prabu mboten badhe ngrembak perkawis negari Ngamarta. Miwah kanalindranipun ingkang rayi pun punta babar pisan mboten. Namung nyandadosaken sengkel raos ing manah kula kodheng sutaning manahipun ingkang rayi. Krana tembang rawat-rawat bineta mbok bakul sinambi wara nadyan dereng wonten aturipun Kyai Semar. Ingkang katur dhateng ingkang rayi ing Ngamarta nanging krana saking reraosanipun para kawula saengga sampun dumugi wonten talinganipun ingkang rayipun Puntadewa bilih Panakawan ing Ngamarta inggih menika pun Bagong. Koko Prabu dinten sak mangke nandhang sakit utawi nandhang raga ngemuti bilih Pandhawa menika tansah ginala wentah dening para Panakawan malah saking pangraos kula tanpa pamomonging Kyai Semar saat majanipun kula kinten Pandhawa mboten saged mukti ngawibawa Nyakrawati kados dinten sak mangke menika. Mila doh nyana cerak nyana sami mestani menawi kula supe dhateng kawontenanipun Panakawan kuwatos sing manah kula adeging para Pandhawa cinacat dening para kawula sinengguh satunggiling bendara ingkang supe dhateng kawontenanipun abdinipun inggih menika Panakawan. Mila Koko Prabu kawontenan kados mekaten menika kula namung jumurung dederek kersa maduka Kanjeng Koko Prabu menapa ing kedah kula tindakaken jagat waisaning Bathara Wayaktura jagat. Yayi syukur menawi paduka Yayi tasih emut dhateng labananipun para Panakawan ing mekaten Pandhawa tansah ambumi tegesipun nadyan sampun ngrengkuh kamukten derajat pangkat ingkang semanten menika kala wau parandiri boten supe dhateng menapa ing dados labetanipun para Panakawan. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Mula Werkudara, nggih. Gandeng Yayi Darma Kusuma wis paring dawuh kaya mengkono. Ala apa tentopun Kakang lawan Siadi apa dene Janaka. Luwih-luwih Yayi Prabu Punta kersa tedhak marang Karang Kadempel tilik marang kananing si Bagong ingkang kondange sarta pawarta ingkang sumebar. Bagong nandhang lara. Saora-orane tilik marang kananing si Bagong syukur bage
bisa dadi sarana waluyaning Panakawan Bagong Bratasena. Bremara remangus miyong ngambrang kati karunaning kaswase yaneng marga memalat kung dosang gondo wastrat mojo dereng ngantos paripasa mimbal wacana kasaru ing mlajar-mlajar Kinata Mandura Prabu Baladewa karya kagiat sangya para Pandhawa. Bala Pandhawa mbyuk gumulung mangung siring sata Kurawa kambahung kesra katite merut layut sagung praratu Koko Prabu ndadosaken kagiat sotaning manah rawuh paduka ingkang sengkan-sengkan datan pepepoyan Koko Prabu wonten menapa? Wah, bule kakangku gawe kaget. Ana apa bule kakangku? Koko Prabu wonten menapa dene paduka rawuh ingkang kados mekaten? Yayi, sewu-sewu kalepatanipun ing Raka Tadawadana. Anggen kula sowan mongko tanpa cecala ingkang saderengipun. Karana sumengkaning raos ingkang tan bangkit pinambeng daya-daya saged pepanggihan kan kadang-kadang kula para Pandhawa badhe ngaturaken lelampahan ingkang bebangeri wonten negari Ngastina. Kenging menapa paduka paring dawuh ing mekaten? Koko Prabu wonten menapa? Kenging menapa paduka paring dawuh mekaten? Kresna, kula wonten paring adawuh. Werkudara, nggih. Arjuna, kula wonten paring adawuh. Cetha nadyan ngumandhangi para Pandhawa ki tresna asih kawan Panakawane. Nanging tresna asih para Pandhawa marang Panakawan mau digunakake kalodhangane dening para Panakawan. Ingkang gawe wirang marang Ratu Ngastina, gawe wirang marang Nata Mandura Prabu Baladewa. Koko Prabu paduka paring dawuh menapa? Menapa wonten lampahan ingkang magepokan kaliyan para Panakawan teka mekaten wiyosing pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu? Yayi, kula wonten paring adawuh. Ngastina geger amargi sedaya para kawula ngraosi dhateng lelambanipun kadang kula Yayi Ratu Banowati. Yayi Ratu Banowati sakmangke nyingetaken satunggiling priya mapan wonten ing Taman Kadilengleng. Sareng ingkang raka nanjaken sinten ingkang dipun singetaken dening Yayi Ratu Banowati. Mboten kanthi kanyana-nyana punakawaning Pandhawa inggih menika Bagong ingkang gebang kelawan anak Prameswari negari Ngastina. Koko Prabu. Nggih. Menapa ing paduka ngendikaken menika menapa sampun wonten bukti tuwin dasaripun? Kresna, aku wis adu arep dhewe karo Bagong. Malah Bagong mirah-mirahke karo pun Kakang, nganti pun Kakang disuraki dening para kawula sak negara Ngastina. Wah, ora nyono. Kabare gering. Kabare lara malah tekan negara Ngastina. Lah dalah Werkudara, aja kesusu lho. Mungko mundhak ke seluruh dalan sing kleru. Aku ngerti pambeganing Bagong si Adi ya wis apal marang pambeganing Panakawan. Yo.
ning Janaka sing ora sranta tumuli klepat ninggal negara Ngamarta. Merga pun Kakang ngerti apa to sababe Janaka nganti kaya ngono kahanane merga Koko Prabu paring dawuh yen to Bagong gebang kelawan Pramesmari ing Astina Yai Ratu Banowati. Yai, kasih lenggah ing langkung prayogi kula badhe anungka pelajaripun kadang kula panengah. Koko Prabu kula titip jiwananing kadang kula pun Janaka. Arjuna kula wonten paring dawuh ya bener aku Ramayida kaya ngapa to kebrongoting rasamu tumuli tanpa pamit kowe ninggal parapatan negara ing Ngamarta klepat kowe arep nendi ngumpati dhateng Bagong mirang-mirangaken pakartinipun Bagong menika mboten namung orek-orek dhateng pasuryanipun Bendara ing mboten badhe ical slaminipun gesang nanging ugi sampun nyamah dhateng asmanipun Koko Prabu Duryudana ing atase derajate Bagong teka wantun gebang dhateng Kakang Mbok Ayu Banowati. Menawi Bagong boten emut Purwodaksina paripaksa, kula sampun boten badhe suka pangapunten dhateng pun Panakawan Bagong satemasak mangke kula badhe negakaken Bagong badhe kula pejahi. Lah rak tenan to. Kosik to. Aja nganti kesusu ya Janaka petungan nganggo narar sing ganep. Ndak kira Siadi wis apal marang pambeganing Panakawan. Apa ya kelakon ing atase Bagong? Kuwi kok ngebang Yai Ratu Banowati kira tuwuh tandha pitakon to? Ya bener apa ora? Nadan ingkang paring pangandikan mau Koko Prabu Mandura nanging kosek to Janaka, Koko Prabu Mandura ku ya menungso ing kedunungan ina lali salah apes lawan mati. Inggih. Lah yen nganti sisip ngendikaning Koko Prabu nek nganti wis kelakon mateni karo Bagong apa kowe ora bakal kelangan? Inggih. Saiki ngene. Kowe ora usah jumujuk marang negara Ngastina kepareng paduka. Bagong tilik ana ning Karang Kadempel. Yen pancen Bagong ora ana teges Bagong pancen dadi maling ana ing negara Ngastina. Nanging yen Bagong ana mengko takonana sing apik-apik. Karepe piye niate apa? Mengko yen Bagong wis ngandhakake timbangan ing kanthi permati. Bener lan orane Bagong mau yen pancen luput pinatrapan denda sak bobot lawan keluputane. Elinga Janaka, Ngamarta kuwi duwe pradata adil, duwe pradata hukum ingkang wajib dilakoni dening saben kawula negara Ngamarta nadyan kuwi satriya. Mekaten Koko Prabu. Sabar, aja nganti kesluru. Inggih, ngestaken. Ayo. Tak kanthi menyang Karang Kadempel. Yen pancen Bagong iku iso ngandhakake lan apa kang dilakoni Bagong mau pancen kanggo bebener, aja mbok dukani lho Janaka. Mboten Koko Prabu ngestaken dawuh.
sayon katiyuping angin sumyak swaraning karengyan samirana mawur kulawan riris lumrang kandaning puspita karenggiwan putyanira sang Dijawara mrangangan lir swaraning madu pranta manungsung sarining kembang pates manis piye karepe pates manis sarwa lanting saumpama piye wartine aja kucap yento ampun sampun kamar mancung rasakan samar keker pindahe mula dicapin kok ireng kaya kanggo kanca jroning sepi namo ni patis manis yen ucap sing ati-ati tansah kaenteni hati-hati nyata kebrang yen sira pingsan pangareka gumantosing dalu jroning ratri dening wonten ingkang kacarita hamung Sang Hyang Pratangga jemdul saking Brangwetan kaling amiga sarta gunung-gunung parandene bisa merbawani jagat raya dupitatasing kamandyan dewasanena wau kawuwut sawancina wis ngancik goro-goro Sukramangkara tumpak menta tete kalapa sumawur cita angkara rakata buta maesa Respati mintono Eka dwi tricatur panca Satsapta hasta Astana wadasa
Apa to pertandane kang goro-goro? Nalika semanten namung kinareng ngurmati Wijira Patmanakawan kula harus margaring Petrusuma ora Bagong. Ing samojegan madani ngoro rombo. Wijira Sanggara Patmanakawan medal tlatah ngayoja karta.